Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah plewah pelem kueni, maring sawah sangu serabi. Sungguh cerah suasana hari ini, sebab aku wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula. Kula dongake mangke tukin dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dhurriyatihi, khususan ila arwahi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin, wa khususan ila almarhum Mas Arif Sulistiono bin Haji Munifuddin. Mudah-mudahan wonten alam barzahipun tansah dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli waliwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqah, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hati ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, gantan sakulo hormati nuninji gantan sakawulo mulia akan. Wabil akhus kumaten akhinal kiram, panjenenganipun simbah Kiai Muhammad Amin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula catung parokah doanipun. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Solihin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula tangdimi. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama K. Haji Mulyono selaku ketua cabang IPHI Kecamatan Jambu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Dewan Rois Suriah Kecamatan Jambu lan sedaya Rama Yai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Semarang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suyadi ST selaku anggota DPRD Kabupaten Semarang, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Jambu,
wabil akhos dematang panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili beserta forum komunikasi pimpinan Kecamatan Jambu, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili beserta anggota dari sektor dan dari Koramil Kecamatan Jambu ingkang kula hormati. Wabil akhos dematang sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa Kebon Dalem. Wabil akhos dematang panjenenganipun Bapak Nur Kholik selaku kepala desa desa Kebon Dalem beserta ketua tim penggerak PKK sosa penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lakemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kebon Dalem mugi-mugi berkait pun pangkat dadosaken maslahat lan nambing manfaat. Allahumma wabil akhos kematang Bapak Ibu kepala desa se Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Jambu ingkang dari hadir satu kehormatan kagem kami keluarga besar Sohibul Bait atas rawuhipun Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Jambu, Bapak Ibu Kadus se-Kebon Dalem ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait sing arep bayari aku panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin soho Mbah Hajah Margiatun sak keluargi sak putra wayah. Mudah-mudahan panjenenganipun Simbah Haji Munifuddin Mbah Hajah Margiatun sak duriah putra wayah tansah kaparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah pun paringi putra putri solih solihah dipun pariski ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama ranting Kebon Dalem pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama keluarga besar gerakan pemuda Ansor rencang-rencang banser ingkang kula muliakan rencang karfa garda fatayat ingkang kula banggaakan keluarga besar IPMU IPPNU poro sinom uki karang taruna ikatan remaja-remaji masjid musola wonten ing tlatah Kebon Dalem uki mboten supit jamaah kosidah saking salah tiga ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan tengandhape wit kopi-kopian ingkang lungguh boten keduman panggonan senajan ora keduman snack jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman kaberkahan keduman pitulungan bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplat taraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung make pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Jenganti Kebon Dalem Kecamatan Jambu, para bapak haji bu hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken bilih ternyata almarhum almarhumah teng alam barzah niku tiap dinten berdoa. Mayit antukin dungo teng kuburan cari kitab Tanwirul Qulub Allahumma ij'al ahli min ahlul ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing padha ahli ibadah. Kok ora ono sing amin? Amin. Terlambat. Niki kaya kayane panjenengan rawuh tumplek-plek wonten dalemipun Rama Haji Hanifuddin. Karena sing arep ngampuni malah kelaleh. Rawuh wonten hajatipun Mbah Haji Munifuddin Ibu Hajah Mugiatun. Kaya kayane mboten namung badhe acara haul tapi niki sekaligus penasaran karo pengantin anyar. Leres. Betul niku. Pantesan mangke niki kula nanjak teng mriki ana ibu-ibu jilbabe coklat tak titeni. Jiwite banter banget Bu ya Allah. Saestu pantes. Saestu lek jiwit niki kari muntir Bu ya Allah.
pas nanjak teng panggung mriki ibu-ibu bisik-bisik kados niki. Oh, pantesan mumpuni mlakune mandan beda. Bahasa Markiatun ternyata mumpuni niki tek dadi pengantin anyar sampai mlaku mau dititeni. Tapi keluarga besar Mbah Haji Munifuddin ngontenaken pengajian niki saestu nanggap mumpuni jenengan rawuh wonten mriki disuwun ikhlase kensami ikh soale tesih tanggene kitab Tanwirul Qulub ternyata biyen diriwayatake niku wonten tiang fasik. Fasik niku ya KTP ni Islam tapi sholatnya kadang-kadang. Onten tiang kebon dalam mriki ngaten. Kata KTP ni Islam tapi sholatnya kadang-kadang. Sebut saja nengkene ya Pak Banser. Sing awake kebak tato, makin niki mondherek pengajian, alhamdulillah pun taubat. Muka-muka istiqomah derek akan nahdlatul ulama lohuma. Sebut saja bansernya namanya Sarmin. Sarminto. Sarminto. Kalau yo tepat niki. Panggilannya Sarmin, nama lengkapnya Sarminto. Ngapunten Pak Sarminto. Kula nyambut ngampil asmane sekedar. Mboten nopo soale senajan roto pahit teng awal, tapi insya Allah penak mengkoning akhir. Saestu niki Pak Sarminto. Pak Sarminto niki ternyata niki nggih riwayat nggih gambaran. KTP-ne Islam tapi salate kadang. Yo nderek ning pengajian tapi kadang yo dadi gento masang togel barang. Betul iku. Ya Allah ya Allah. Lah kok malah ngaji ki dadi crito aib. Niki insyaallah dados muga-muga paringi hidayah Pak Sarminto. Tapi ternyata satu ketika Pak Sarminto meninggal dunia. Sedo wafat ternyata bareng sedo ya Allah. Sedoyo kiai ndok nyolati karo Pak Sarminto. Pak Lurah nggih nyolati, Pak DPR nyolati, rencang-rencang banser do nyolati dan ternyata enjing disolati wayah dalu ternyata komandan banser diimpeni Pak Sarminto. Kaya kayane utange dereng disarutangi. Ternyata Pak Sarminto niku teng jero impene Pak Komandan Panser, wajahnya niku berseri-seri, ora peteng dedet kados sak niki-niki. Bareng sedo wajahe cerah sampai Pak Komandan Panser niku tergumun-gumun. Lalu bertanya sama Pak Sarminto, "Kang Sarminto, aku ki gumun karo sampean. Kok iso bareng sampean mati kok malah tambah ganteng? Aku yo ngerti jeroane sampean to. Salate yo kadang-kadang kok bareng tak delok sampean mati kok malah kubure dadi swarga. Gusti Allah ndadosaken swargane jenengan iki kuburane kaya hotel bintang 5, panganane cuma wis enak-enak luar biasa. Padahal jenengan biyen salate kadang-kadang dino-dino yo masang slot karo togel barang. Kok bareng mati kok malah kuburane penak. Ngamale jenengan nopo Pak Sarminto? Aku dikei ngerti ben sesuk aku matine koyok sampean. Ternyata Pak Sarminto terus jawab, "Walah Pak Komandan Banser, jangankan sampean, wong aku karo awaku dhewe yo sampe terherman-herman." Bisa nek terherman-herman. Loh, ngapunten Pak Komandan Banser. Aku yo karo awakku dhewe iki sampe gumun.
Salatku kadang-kadang subuh sering kawanan, bareng mati aku digaweke swarga ning kuburku, jebule dudu mergo ngamale kula, tapi wau enjing pas kula dados mayit ana sing nyolati kula, ikhlas sangat lek nyolati. Goro-goro wong kuwi mau lek nyolati kula ikhlas, malah kula akhire teng kuburan digaweke swarga karo pangeran. Ya Allah, sing nyolati jenengan kanthi ikhlas sapa? Napa pake Muhammad Amin? Ora. Kayak Muhammad Amin nyolati aku malah ngarep-arep sego berkate. Goyonan ya inun sing. Niki namung ge gambaran mawon. Loh, iku pake Muhammad Amin lek nyolati sop paling ajeng lho. Lanjur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke jenengan swarga? Napa Pak Lurah Nurholik? Ora. Lurah Nurholik, Lurah Kebon Dalem nyolati aku malah nganten-nganteni bekase bojoku. Lanjur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke kuburane jenengan swarga? Sing nyolati kula paling ikhlas mboten sok paling ngarep, malah soke paling ujung wingking teng pojokan masjid. Ciri-cirine sarunge ngepir ngelinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Peci sekaraten sampe mieng, bajune koko putih tapi mpun lusuh. Sinten asmane Mas Sarminto? Nembe arep dijawab karo Mas Sarminto, yalah malah Pak Komandan Banser gugupen tangi. Digugah bojone. Akhire rasane getun banget wong kantun diucap asmane kok malah gugupen tangi. Sing akhire sewengi dek piambae mboten saged sare, nganti dua malam nyuwun ngamaliah kali Pak Yai Muhammad Amin supados piye carane Pak Sarminto rawuh malih teng impene Pak Komandan Panser. Jebule tetep ora iso rawuh niku Pak Sarminto teng impi. Akhire mertakonan teng gene rest area Bendono, takoni ning kono karo bakul dawet. Ora ngerti sing sarunge mentul-mentul ki sapa. Takonan malih tanggene daerah kecamatan Kantor Jambu karo Bu Sekcam, yo ora ngerti sinten sing sarunge mentul-mentul ngepir. Sing akhire bareng wis mertakonan, ternyata rawuh dugi tanggene kepon dalem, ternyata malah tanggene desa Jenganti sing sarunge ngepir mentul-mentul anu bakul kopi. Dino-dino mau ngadol alpukat karo ngederi duren, jebule ternyata nek sholat jamaah ra pernah ketinggalan, plus menawi nyolati jenazah mesti pian mbak ini kurawuh gasik. Senajan boten nate kebagian teng sof paling ajeng, kanane wong ora duwe sih bu, sarung mau ngepir melinting mentul-mentul, kadang-kadang disepelekke ning warga masyarakat, tapi ternyata saben nyolati jenazah temancep ana ing sajroning ati, aku nyolati jenazah mergo fardhu kifayah, karena sesuk aku pun yo arep dadi mayit, aku nyolati kanthi ikhlas ora ngarep apa-apa, mung aku gugurke kewajibanku nglek dadi muslim. Tapi paling ikhlas maka lek baringi berkah boten namung karo wong sing ikhlas kuwi mau, ternyata amberkaih karo mayit sing disolati. Sepenting niku bab ikhlas. Mula kula sumerep jenengan niku yo hebat-hebat, iso lungguh ning dalan miring kok ya ra glundung sampean. Kepanasan yo meneng bae. Ra keduman senik meneng bae. Insyaallah ikhlase warga Jambu badhe ndongaken kalian panjenenganipun almarhum Mas Arif Sulistiono ingkang alhamdulillah dinten menika dipun kholi ingkang kaping kalih. Fa insyaallah amberkaih kali almarhum wonten ing alam barzah, diparingi padang jembar kubure, didamelaken swarga. Amin Allahumma. Lah nek kepanasan kados niki mboten keduman snack jajan, jujur mawon kula mboten tega. Mergo kula mboten tega lek ngaji rasa suwe-suwe. Sing suwe? Sing dangu? Melu mbayari apa ora?
orang bayari kok ikut campur. Mudah-mudahan seongre mangi masak. Subhanallah, matur mbak nuhun sangat. Dereng kula cicipi bu, saestu nembe grok kula lenggah. Panjenipun mbak Margiatun niku pun nangis kali kula. Ya Allah, mumpuni. Miki piyayine. Ya Allah, mumpuni. Kan pun rada sepung, 60 punjul yuswane. Kula nggih boten nyana. Lho kok ah. Niki lagi cerita sedih mbok ya njenengan ki empati melu mrebelaken meluh napa piye tok malah guyu njenengan. Mbak Margiatun kepanggih kula kaya kepanggih pacar. Ya Allah. Tigang tahun kapengker kula niku gadah omong kali anake kula lanang. Anak kula lanang sing barep umure 40 taun. Aku takon karo anak kula lanang ning lagi Korea. Anak kula lanang kene ning jengan akeh perawan. Sesuk nek sampean bali saka Korea. Aku jaluk sesuk nek sampean payu rabi arep tek tanggapna mumpuni. Lah wong Mas Arif niku almarhum teng Korea pun sadangu-dangune terus tanglet, Bu, mumpuni niku sinten? Walah. Ora gaul banget. Mumpuni niku cah Cilacap. Ciri-cirine cilik ireng merongos. Mung saiki ora pati merongos wis payu rabi. Kenapa wis ora mrongos anu dina-dina wis 100 gramas. Mula aku arep ngomong karo sampean. Aku ki duwe nazar. Sampean ki lek dadi anak wis luar biasa tenan karo wong tuwa. Sak lawas-lawas lek kerja nyambut gawe. Ora ketang sithik wis ngrewangi wong tuwa, wis cukup. Aku ora ngarep-arep bandamu. Aku ora ngarep-arep duitmu bali saka Korea. Aku kari ngarep-arep duwe putu saka anakmu kabeh kuwi mau. Mulane ndang bali Rif Arif ya. Apa ning Korea prawane ayu-ayu. Dene kok ora golek sining jenganti. Ternyata niki salah satu nadaripun panjeranipun Ibu Acah Margiatun. Sing jenenge nadar niku mboten sembarangan. Sampai-sampai wonten pangandikan al-mahrumu man khurimal wasiyata. Sing kagungan wasiat lan sing jalanaken wasiat dua-duanya kaparingan rahmat welas asih Gusti. Lah namanya wasiat niku kok mung sewu. Sing kagungan omong, sing kagungan pangandikan, sing kagungan nadar, empun sedo kok dereng dilampahi, maka putra-putri ingkang derek nglampahi wasiat menika wau nggih pikantuk kerahmatan saking ngarsane Gusti Allah. Mergo termasuk utang. Pramila dipun wastani nadar niku alwadud dainun, janji adalah hutang. Ya namanya utang niku kudu disarutangi apa meleki nadar niku saksine Gusti Allah. Lah nadar niku salah satu syaratnya adalah satu keinginan hajat ingkang ketika dipun lampahi harus membawa kemanfaatan, kesaenan lan kemaslahatan. Dados nek nadar kok dilakoni kok malah gawa maksiat, gawa madorot, apa meneh gawa dosa, niku namanya bukan nadar. Kejadian tonggo kula Mbah Haji Munifuddin, putrane kawit alit mriyangen mawon. Akhire wong tone bengkeresen wis berobat ing pundi mon gak mantun-mantun. Kok bapake ngucap ngeten, "Oh bocah tambak-tambak nora mari-mari sesuk lebar sunat kok sunate mantun yo mriyange mantun tak tanggap no mesin senso kowe." Ibu tahu mesin senso enggak?
mesin geraji kayu. Cara mriki napa? Senso. Tak tanggapke mesin senso. Lah bareng putrane sunatan jebule Allah ngeridoni. Sunate mantun kok mriyane derek mantun. Sing akhire ketika badhe nanggap mesin senso, tanggane padha nglaruwe. Kang, kaya ora ana tanggapan liyane temen. Yo kok hajatan nanggap mesin senso. Akhire niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken bocah mriyang meneh. Malah mriyange rada nemen langsung ngedrop digonyang rumah sakit, ibuke ditinggal karo anake teng IGD, bapake kondur teng gene dalem, terus pamit teng gene balai desa damel surat pernyataan langsung tenanan hajatane nanggap mesin senso disepeker sedina mubut. Niku cerita nyata teng desa namanya Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap, tonggo kecamatane ngenan kula. Rada rame niku. Lha nemeng nanggap mesin senso kok disepeker sedina mubut. Lagi enggak disepeker men serune ora patut. Lha niku disepeker sedina mubut. Akhire sing kagungan hajat ngucap lho jarene, nadar niku alwadu dainun, janji niku utang, tak sarutangi kok malah padha protes. Nikilah pentinge supados pirsa agama pentinge ken sami nderek ngaos. Kromantu kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya ben pirsa bab syariat agama ken sami nderek ngaji. Sing tuwa aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh, sebab ngaos karo ngaji niku sak sae. Ning arep dhewe banter salah. Menawi kok nadar ke ucap boten sae, among kok kedah dibayar denda. Napa bayar denda? Bayar kafarot. Antuke ngifaroti saged maringi sedakuan kali anak yatim, fakir miskin utawi duafa. Atau saged dibayar dendane kanthi nglakoni poso. Ning lek poso kudu yakin 100%, boten pareng niate setengah-setengah kaya tengeten. Ya Allah, nek anake kula bali selamat saka Korea, kula badhe nglampahi poso 7 dinten. Berarti 7 dinten niku kedah nglampahi poso tenan. Saged disepasi selang-seling, saged 7 dinten langsungan, ning 7 dinten niku ya kudu 7 dinten. Boten pareng niate setengah-setengah. Ya Allah, nek anake kula ranking 1 teng sekolah, lo badhe poso 10 dina. Tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi ono siye. Niku sing boten meyakinkan, mula kudu niate yakin kanggo bayar dendane supaya ucapan sing boten sae menika wau saged dipun bayar kanthi amaliah ingkang sae ngguguraken ingkang kagungan nadhar. Pamela ternyata panjenenganipun Ibu Acah Markiatun ngendikan kalih garwa, alhamdulillah nadarnya sak menika terlaksana. Senajan tiyantunipun ingkang dipun nadhari nggih menika almarhum Mas Arif Sulistiono sampun mantuk teng alam barzah, maka sedakoipun Mbah Hajah Margiatun dinten menika malik dados syafaat, dados pitulungan baik kangge almarhum mapadane ingkang kagungan nazar. Amin Allahumma. Mula belajar saking Mbah Hajah Margiatun ternyata ngendikan niku tarwane iman. Halo. Tuki wingking mereka, assalamualaikum. Subhanallah, ngisor kopi mereka, halo. Lek ngaji persis kayak lagi piknik tamasya nih kingge, ya Allah. Mangko kali didahari kopi nih mboten apa. Koyo luwak. Loh, kurang nggih mboten pirsa niki badhe endahar napa wong enten kopi nggih didahar kopine.
Tapi niki sanes kopine baca margiatun sanes. Oh kagungane bukaci tetangga mboten napa-napa. Jenengan lungguh teng mriko lemprakan mboten masalah, sing penting aja ngrusak tanduran. Ngaten nggih pange. Subhanallah. Jebule ning slempeten yo nemen nungso bareng. Assalamualaikum. Niku lek ngaji teng pekarangan sampai jam pinten mangke? Jam jam gangsal. Jam 5 sore. Ya Allah. Dalam mangke niki minggah jam 2. Mandhape jam gangsal. Berarti ngajine 3 jam. Jebule wong jenganti iki gragas-gragas jebule. Lu ngaji kok 3 jam. Wonten teng mriki kiai ceramah 3 jam. Wonten. Kiai sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah sampai 3 jam. Salat asari 5:30. Subhanallah. Pinter lek masuli kala-kala. Seringnya mau ngaten niku kok. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tak sambut manfaat masalah barokah minallahumma. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. Nek lagu-lagu zaman biyen malah menyentuh banget to, Bu. Sareng nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil. Sareng-sareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. Lamun mampu lu haji aja lali sing dinakai. Lu haji cukup kambing siji maslahat tonggo aja nganti lali. Lamun mampu haji aja lali sing dinakai. Tindak haji cukup kambing siji maslahat yatim aja nganti lali. Sareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. Semangat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. Ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambut wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambut wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Sareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul adil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur
Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, teng sebelah mriko kalinglingan anu kopi nggih Bu nggih. Pangapunten ingkang kathah dalem mewakili saking Mbah Haja Munifuddin Ibu Haja Margiatun, saestu nyaking pangapunten sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung mboten tarup-tarupan niki lho Bu. Insyaallah niki pawangudane niku wis mantep niki. Ternyata Mbah Haji Munifuddin kula tangletaken mumpun balangaken sempak teng payon mriko. Sakjane udan ora udan ora ana urusane karo sempake Kaji Munifuddin. Udan ora udan kabeh nikmat saking ngarsane Gusti. Niki sampe jam gangsal sonten nggih Bu nggih? Ibuke kuat. Telung jam kuat. Bapake sanggup. Oh bapake sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampe pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa seperti biasa pisang geni. Saking salah tiga. Alhamdulillah sudah berapa kali ketemu? 5 kali. Oh bola-bali bola. Masya Allah niki karena semangat saya sawer dulu. Sami-sami, kenapa sing nantane kok vokalise? Soale vokalise niku ya modale akeh to, Bu. Bajune mawon niku semetere 200.000. Idepe separo ki 2.500. Lah nggih modale ya akeh, mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Ternyata yang hidup berdoa, yang sudah mati tetap berdoa. Apa bedanya kalau orang yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Tapi orang yang sudah meninggal dunia teng alam kubure tetap berdoa. Doanya ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Niki konsepnya Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi ngendikaaken ida ma tablu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'ulah. Ternyata tiang menawi sampun sedo putus sedanten ngamale kecuali tigang perkawis, sepindah sadaqah jariyah kaping kalipun aw ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga sedang diusahakan oleh kita semua kepingin duweni waladun solihun lare-lare ingkang soleh solihah. Amin Allahumma. Tak tanglet karo sing tengah ben boten ngantuk. Assalamualaikum. Halo, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek boten? Mula mangkate sing gasik. Kula badhe tanglet mriki kebon dalem wonten jamaah muslimat wonten. Jamaah fatayat wonten. Jamaah tahlilan wonten. Jamaah grup yasinan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Maaf ngapunten. Tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken sapa wonge menangi wong lagi sakaratul maut, maka bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Jare kitab I'anah, wong lagi sakaratul maut diwasakan surat Yasin, maka setiap satu hurufnya surat Yasin akan mendatangkan 10 malaikat. 10 malaikat niki tugase dados benteng utawi tameng tenggene talingane sing lagi sakaratul maut ben boten digudo setan. Sebab ternyata menawi tiang kok lagi sakaratul maut menika kerawuan 2 makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Sholat kita, puasa kita, haji kita, zakat kita, tumindak saya nekulon jenengan akan malik sesuk ketika kita lagi sakaratul maut jadi malaikat. Namanya malaikat amal. Tapi onten makhluk muncul setunggal malih namanya setan. Setan niku rawuh tenggene kok rawuh gaya niku setan kok rawuh. Kebablasan. Lagi aku belajar dadi basane Piai Jambu mriki to Bu. Kula kan wong Cilacap, basane kasar. Dados kula lagi belajar dadi mantun ing Temanggung.
sing basa alus malah kebablasan setan kok rawuh. Setan kita kok ketika wong ana lagi sakaratul maut dan setan iku sengaja merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak ngucap asmane Gusti Allah. Niku lake napa nek wonten tiyang sakaratul maut cari kitab i'anah niku kan diwasaken surat Yasin karena setiap satu hurufnya surat Yasin mendatangkan 10 malaikat. Padahal surat Yasin niku sekitar 3000 huruf. Maka sing rawuh niku berpuluh-puluh ribu malaikat dados tameng tenggene wong sing lagi sakaratul maut. Tapi maaf kula tangletak niki ana grup Yasinan napa mboten. Soalnya ngapunten ingkang kathah, jaman saniki podo salah kaprah, dumeh iso maringi wedang karo grup Yasinan, ahli warise malah ora maca Yasin. Dumeh wis ngundang grup Yasinan, sering kejadian kados niku, onten yang mereka ngados niku, onten, mangkat konge, lambine warna nopo. Kok batik-batik kyo jungarani mumpuni mantu kiai melengarani aku barangan. Ternyata akhirnya jaman saniki sing moco Yasin grup Yasinan tapi ahli waris ora moco Yasin malah sibuk damel sotori teng WhatsApp lagi Yasinan nih guys. Jebule bisane ra gelem maca Yasin ora ngaji sing akhire ora iso maca huruf hijaiyah dumesane ki ana HP gampang disetelo HP sing maca Yasin HP-ne akhire bareng maring kuburan jare mangkat ziarah nggawane buku Yasin tapi kan ora ngaji ora iso maca huruf hijaiyah ora iso maca tulisan Arab sing akhire sing diwaca tulisan latine ning kuburan diwaca bismillahirrahmanirrahim ya asin. Sing teng alam kubur nyengir-nyengir ngkasinan nganti letek. Mula kenging napa menawi wonten grup Yasinan niku hanya sekedar penyemangat. Sareng-sareng lek maca Yasin teng daleme sing lagi acara haul. Karena haul niku sak temene adalah acara di mana keluarga ngumpulaken sanak family padha maca surat Yasin, kirim tahlil padha tawasul. Pun niku jeneng acara haul. Tapi jaman saniki wong dosa lah kaprah. Dikirane acara haul niku hanya duweke wong sugih. Soale lagi rame, nek haul niku kok ora pengajian, jare ora marem. Jarene nek haul ora nyembelih sapi, kurang menarik. Apa malah acara haul ora nanggap mumpuni jare ora mantep. Padahal acara kauliku adalah ketika kulon jenengan ngumpulaken sanak family podo moco surat Yasin kangge mengeti sing sami tengalam barzah pun niku acara kaul niku ngaten. Kenapa kok mawi onten acara kaul nikilah berkah wong Indonesia onten Nahdlatul Ulama saking percayane karo rahmate Gusti. Saking percayane kali rahmate Gusti Allah. Sak derenge kula lanjut Pak operator sound system niki ehone ra dicalaken nggih mawon sekedhik niki kersane kula lek matur saged mireng suarane kula piyambak. Soale suarane kula niki dasare serak-serak berserakan. Nek kangge echo malah mboten patoso jelas. Niki kersane sing teng kopi-kopi mriko ngandhape wit rambutan duren duku masyaallah. Sak nandur-nandure piye mriki diberkahi. Sing dados petani muga-muga rejekine amberkahi. Amin Allahumma. Tesi tenggene kitab i'anatu talibin bilih afdolul mukasabi az-zura'atu. Sakutama utawane pegawean adalah menjadi seorang petani. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Niki tenggene i'anah niki dijelasaken. Pekerjaan yang paling utama pertama seorang petani. Yang kedua seorang buruh ahli profesi utawi tukang. Yang ketiga seorang pedagang dan yang keempat terakhir justru pejabat negara, abdi negara, pelayan masyarakat nomor papat, petani nomor siji.
Camat nomor 4. Petani nomor 1. Tentara nomor 4. Petani nomor 1. Polisi nomor 4. Aku direwangi. Belek ngaji nganti jam 5 sore. Ulang. Polisi nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, lurah nomor. Oh, sekedap niki menawi rejeki gajine kok didahar piyambak. Niki wonten pembagian niki sekedap lurah nomor, petani nomor. Dadi petani mantep apa mantep? Keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong buat petani. Sing keprok utangi lunas kabeh. Pak lurah Kebon Dalem ingkang pundi? Subhanallah menika piyantunipun. Berarti niki lurah gaji rangkap-rangkap. Yo petani, yo lurah, yo kiai. Subhanallah. Soale sarungan. Lo makin dikira disalah alamat Pak Haji Munifuddin. Meriksani Pak Lurah Kebon Dalem sarungan aku mbatin ke lurah apa pengantin sunat. Ngaten. Wali-wali ini sekeong-keong. Oh, menika Bu Ketua Tim Penggerak PKK siap ngapunten nggih Bu Lurah. Dalam tak tanglet Bapak menika sudah berapa periode? 2. Masya Allah dari perut padaran sing gede. Iki kaya kayane 2 periode pun balik modal. Saya nggih Pak Lurah. Nambe kali ini meriksani Pak Lurah ganteng sampai pucet. Dalam tak oke. Siap Bu Lurah aman. Bu, hari ini saya yang nyekel mik. Kula sing menang waktu lagi ning panggung ya dadi mubalighah, Bu. Nek lagi nang ngisor ya dadi bocah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kembali tekan apa dadi lali. Oh iya, lurah nomor 4. Petani nomor mantep apa mantep? Keren apa keren? Lo jonya pelek ke karo petani. Cerita onton niki. Pilih tiang sepuh nitipaken putrane teng pesantren. Pak Yai dititipi dipasrai kali tiang sepuh. Yai niki yogane kulo. Kulo titipaken teng pesantren meriki. Monggo nek anake kulo kok nakal slentik mawon kulo ikhlas. Ditabuk kula nggih ikhlas soleh menawi anake kula teng pesantren miki saged hormat kali Pak Yai berarti kula lek sukses nggone didik anak. Estu napa? Nggih Pak Yai, nggih. Kula tampi niki pasrahane panjenengan, putrane panjenengan sak bisa-bisane ya ayuh ngaji bareng karo aku. Dudu santri tapi ngrencangi kula ngaji. Namung kula titip pesen, nek panjenengan kepingin kagungan putra ingkang soleh sebab dititipaken teng pesantren, maka kula titip pesen kali panjenengan tulung. Putrane panjenengan nek teng pesantren mriki dibiayani saking hasil tani. Ning kula suwun tanine tani klopo. Klopo cara mriki napa? Krambil mboten? Kambil. Kambil apa krambil? Krambil. Nek putane jenengan dititipaken teng pesantren niku lho, cita-citane kepingin dados tiang sing alim, maka tulung putra-putri panjenengan lek ngaos dibiayani saking hasil tani nanging tani krambil. Kok mawi krambil, Yai? Nggih. Karena petani krambil kuwi mau ora mawi dadak disirami krambile, ora mawi dadak dirapuk krambile, ora mawi dadak dilemoni karo masyarakat utawi karo sing duwe, insyaallah sak hasile kabeh bersih. Niku lah kenapa kula kepingin putra-putri panjang dititipaken teng pesantrene kula nanging tiang sepuh tirakat
dengan cara matos rezeki ingkang bersih. Nggih, semika dawuh yai, tenanan bareng duki dalem, tiang sepue teng dalem niku sami nanduri wit kelapa, nanduri kambil sak kathah-kathah bareng pun sami ageng-ageng dhuwur-dhuwur krambile menika kangge biayani putra-putrine ingkang sami teng pondok-pondok pesantren. Mumpun dibiayani sedanten saking hasil tani, wayahe putra-putri kondur saking pesantren jurndamel pesantren piyambak, muncullah pondok pesantren Tegal Rejo Magelang dibiayani saking hasil petani krambil. Ojo sembarangan karo petani, rezekine bersih, sing penting ojo mindahi patoke tangga. Pak Sarminto. Sarmin meneng. Salu ala Nabi Muhammad. Mula saking bersih rezeki, Allahyarham almarhumah Mbah Khudori, sampai menawi Idul Adha mesti titip pesen kali putra-putrine. Duh, anakku kabeh, sesuk menawi kita Idul Adha ketika badhe nyembele hewan kurban, maka yo tuku saka duit-duite dhewe. Umpama kono wong sugih arep nitip bondo utawi lembu mendo nyembelih teng mriki, sak wetawis dipindah teng masjid lintune utawi teng desa lintune. Kula nderek-nderek bojone kula nderek Ahad Kliwonan yai kala wingi panjenenganipun Rama yai Hanif Khudori niku ngendikaaken, ternyata panjenenganipun Allahyarham Mbah Khudori ngendikaaken nek ketitipan sapi mendo ajeng badhe dipun kurbanaken teng Tegal Rejo, sakwetawis dipindah teng masjid teng desa lintune. Aput-aput retang ledak keng nopo pak, wong menika nggih niate sae. Lho, kita niki kan gak ngerti kuwi mau lek tuku sapi wong sugih hasile saka nopo. Ya apa aku ndadak takon ki lek tuku sapi sampean kerja apa, kan ya ora mungkin. Jajal saumpama naudzubillah min dalik, kok ternyata lek tuku sapi anu menang togel. Jur sapine disembelih ning pesantrene dhewek kene. Jur disembelih daginge didahar karo anak-anak santri, padahal wong tuane lek nitipaken ning pesantren kene, anake kon dadi bocah saleh-salehah, kok sampe dahar barang kang haram utawi barang syubhat. Ngapunten, gede banget pertanggung jawabane kita-kita. Amangka monggo, menawi badhe ana wong sugih kok arep nyembelih hewan kurban teng mriki, sakwetawis dipindah teng desa ingkang lintu utawi masjid ingkang lintu. Karena mboten namung anake kula sing kudu mangan bersih, sak anak-anak santriku ya kudu dadi wong sing alim, sing bersih lek dahar. Bayangaken, kelase kiai niku ngapunten basa kasare, lek ngendikan niku dipun pikir sangat sahalus niku kangge napa, kangge para santri. Berarti menawi kula jenengan tiang sepuh kepingin gadah putra putri saleh-salehah, kan tiang sepuh rumin ingkang dipun tata. Kenapa? Soale ternyata ngendikane Kanjeng Nabi anu ngajine sampai jam 5 sore kan. Wis mulai labuh serius niki. Apa mulai nih alis aku nyeleng kirut niki. Serius banget iki. Saya ndak mau gara-gara kula pernah mlebet teng Indosiar, dados pernah terkenal, apa mali wingi nembe barang gawe. Jenengan do kondangan online. Matur nuwun. Ngapunten nggih, piyayi mriki warga Kebon Dalem Palurah mboten kula ulemi. Soale model-model kados ibu niki nek teng hajatan kuatir mbok ngentek-ngentekno ngoten niki. Kuyonan-kuyonan. Soale ngapunten, kula hajat geden-geden ngono kuwi kaya wingi ya Allah ora balik modal blas, Bu. Kuyonan-kuyonan. Ngeten, wedi titipi dawuh kali Mbah Yai, pilih menawi kagungan hajat, entah cilik entah geden, aja diniati golek bati, tapi diniatke ikramu dhaif. Napa niku ikramu dhaif? Mulyake tamu, mulyake nek diniati mulia ke tamu, insya Allah berkahi karo anak turunan kabeh. Tapi kok niatin golek pati lebar barang gawe malah stres.
utangnya sak pirang-pirang ora balik modal. Stres apa malah urung bulan madu. Waduh. Dengkule nganti panas. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali mikailah. Dengkule panas. Tekan apa mikir lali aku. Kok bulan madu boten. Iya. Kanjeng Nabi ngendikaaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan mangan bareng syubhat, syubhat niku halal ora, haram ya ora, remang-remang. What is remang-remang? Ora cetha. Ora jelas. Mboten cet. Mboten cet. Contone napa? Nemu pelem. Wah. Ketoke nemu pelem kuwi barang sepele, tapi ketika nemu pelem senajan pirsane kuwite lurah kebon dalem ingkang asma Pak Kyai Nurholik. Sampai dilus niku karo Mbah Yai. Pun diberkahi kan dados kiai kula mireng kabar ya. Pak Kyai Nurholik niku lurah sing soleh. Sampai-sampai tiap dinten sholat jamaah enggak ketinggalan. Maca Al-Qur'ane yo lancar. Sampai sholat Jumat yo arang-arang. Lo kan seminggu sepisan. Sholat Jumat arang-arang. Niki tekan apa dadi lali meneh. Oh iya. Nemu pelem, peleme Pak Lurah Nurholik. Senajane kuwit peleme Pak Lurah Nurholik, kok jenengan nemu peleme mboten izin rumiyin kali Pak Lurah, tekan dalem jur didahar. Niku sama halnya panjenengan dahar barang syubhat. Halal ora, haram ora. Kan nemu, iyo nemu. Tapi nemu niku nek durung nyuwun ikhlase, sampai-sampai tesi tanggene keterangan fikih bilih nek nemu sesuatu. Halo. Halo. Serius banget ki lek ngaji nganti fikih barang iki. Barang nemu kok nemu barang berharga. Contohnya ten, nemu dompet, nemu nemu dompet, maka kok jenengan pun mundut dompete, niki wajib untuk disiarkan, dipun paringi pirsa teng masyarakat. Kalau zamane Kanjeng Nabi lek maringi pirsa teng gene peken pasar, sebab apa? Lambe-lambene wong pasar. Idih, informasine niku langsung A1. Ge cepet banter. Lah jamaah saniki kan boten namung teng peken, medsos. Lebetaken tenggene grup WhatsApp, grup Facebook, utawi informasi teng akun media sosial. Lah mangke nek mpun disiaraken dengan ciri-ciri niku dompet, kok ternyata sampai 1 tahun gak ono sing pirsa bilih niku dompete sinten lan tidak ada yang aku kagungane sinten, maka boleh niku isine dompet dibuka lajeng nggih kemaslahatan. Tapi ternyata walaupun lebih dari 1 tahun, kok ngapunten ingkang kathah sing kagungan menika jur nang letaken, maka sing ngangge kangge kemaslahatan pun paringi pirsa jur dimusyawarahaken. Tetep menika ingkang ngangge kemaslahatan mangsulaken bondo ingkang teng lebete dompet pramila. Menawi kok nemu dompet mboten wonten wekdal kangge menginformasikan niku kagungane sinten, contoh badhe tindak ngaos eteng mergi jenengan mriksani ana dompet, maka karena ndak ada waktu karena rada kesusu rada buru-buru, maka jarene niku dompet menika lek disingkiraken ngagem samparan, ngagem suku teng pinggire mergi. Kenapa kok mboten ngangge asto tangan? Soale walaupun namung mindah kemawon teng pinggir mergi, tapi lek mindah ngangge tangan, sesuk ning akhirat niki astone panjenengan disuwuni pertanggungjawaban. Soale astone ku indrane lebih kuat ketimbang samparan. Contoh bareng dipindah, uduh, iki dompet kok kandel temen. Mesti iki duweke bos kopi iki.
Lah nek wis ngaten iki berarti pun disuni pertanggungjawaban karena sampun ngerasa mikir iku dompet isine kandel. Maka tanggene fekih menika dipun geser pindah ngagem suku samparan kersane mboten disuni pertanggungjawaban teng akhirat. Kalindunga muga-muga sapa sing nemu iku dompet adalah wong-wong sing amanah. Bayangkan nemu dompet kemono ono adabe ono aturane. Lah kok sampe nemu pelem barang sepele kok didahar tanpa nyuwun sing kagungan. Gini ku nyuwun ikhlase kok dereng diizinaken pun darumin niku diwastani mangan parang subhan. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajah, sapa wonge kebiasaan dahar barang gak cetok maka menjadikan hatinya gelap. Nek wis atine gelap susah menerima masukan. Luwih-luwih kok mangan barang haram, Kanjeng Nabi ngendikaken wong kebiasaan mangan barang haram maka menjadikan hatinya mati. Nek wong kok wis atine mati sudah susah menerima hidayah saking ngarsane Gusti Allah. Boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, bablas kuwi mending pernah mlebu. Halo. Kok niki itu serius banget aku lek ceramah Bu. Mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, bablas kowe si rada mending berarti pernah mlebu. Pernah mlebu, tapi nek wong wis atine mati ora mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa, nembe mlebu mental balik meneh. Soale atine mat kebiasaan mangan barang haram. Sinten contone para koruptor. Lo korupsi kok 270 triliun. Lo 270 triliun. Lagi duit 1 miliar mawon kita bakul kopi jarang meruh bentuke kaya ngopo. Nggih to, Bu? Lo korupsi kok 270 triliun. Bareng ditangkep polisi mung cengar-cengir. Diboto teng Kejaksaan Agung malah ngasih sarang heo. Niku sing dimaksud atine mati karena kebiasaan mangan barang haram. Na'udzubillahi min. Mula bersyukur senajan panjenengan namung tiang tani, nyatane piyayi masyarakat tenggene kebon dalem kaji munifudin saged tindak haji diberkahi lek golet maisa dados petani. Alhamdulillah putrane jenengan padha ngaji sekolah dibiayani hasil tani. Muga-muga sing berkah Allahumma. Soale piyayi kebon dalem niku percaya karo rahmate Gusti Allah. Wingi niki nembe mawon teng Belanda. Teng Belanda niku ana mantan perdana menteri namanya Dries van Agete, umurnya 93 tahun. Nanging penyakitan bersama istrinya berobat ning pundi mon gak mantun-mantun. Stres akhirnya melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati, bunuh diri tapi legal pakai undang-undang negara Belanda. Ternyata ada 10 negara maju yang membolehkan suntik mati. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking jenganti lurus ngidul mawon. Duki rest area bablas tes ngilen. Mangke teng pering surat belok kiri mandan nanjak sithik lah niku kuwi Selandia Baru mriku. Koyon jenengan ngandel karo aku. Ternyata Belanda niku wingi sadere Ramadan geger soale mantan perdana menterinya bareng istrinya niku umure 93 tahun mung gara-gara penyakitan kok kepingin bunuh diri. Alasannya apa? Pertama, eutanasia suntik mati yang legal pakai undang-undang jarene menghormati hak asasi manusia. Yang kedua, ben boten ngrepoti keluarga. Dan yang ketiga cara suntik mati yang pakai undang-undang adalah mati bermartabat. Nek ngono kuwi prinsipe negara maju berarti kalah karo wong kebon. Kenapa kalah karo wong kebon dalem? Ingatase putrane bakul kopi kok anake pitu dadi wong kabeh longko sing dadi cempe.
Api itu kok urip kabeh, berarti kan yuk mangan kabeh, di sekolah no kabeh, kon ngaji kabeh, berarti bakul kopi saking percayane karo rahmate Gusti. Sing bunuh diri ngendikane Gusti Allah, wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen deneng cecak. Pirsa cecak? Cara Cilacap cecek. Cara mriki? Cecak niku ora duwe kiplek. Tau kiplek? Sayap. Lho, iku basa Korea Selatan. Jenengan pas sing plesire kurang adoh. Ora ngerti basa Korea Selatane sewiwi. Kuwi kiplek. Lek guyu ngece banget yakin sumpah. Tak kei ngerti. Bahasa ngapak adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Tadi Jawane sampean karo Jawane aku. Lebih Jawane aku ketimbang Jawane sampean. Soale saderenge zaman kesultanan niku asli seluruh Pulau Jawa. Pulau Jawa niku meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Bangkalan, Madura mriko sampai Serang, Banten, Jakarta, Jawa Barat pun lek ngendikan belakangnya pakai huruf A. Lah goro-goro zamane kesultanan kerawan tamu para masyayikh saking tanah Arab sing akhire kok lek ngendikan burine pake o niku akhire jawane kula karo jawane sampean liwi jawanan kula dadak ngeceno kiplik barangan diece. Halo, assalamualaikum kiplik. Sewiwi sayap-sayap cecak enggak duwe sewiwi. Lah kok empane sing duwe sewiwi nopo? Lemud. Tahu lemud? Cara mriki lemot. Nek gen kula ngangge kol-kolaku bro, lemud niku ngangene kol-kolaku bro. Lah cecak niku ora duwe sewiwi. Lho kok pakanane kuwi sing duwe sewiwi? Cecak ra iso mabur, lapangane kok sing iso mleber, Bu? Berarti kan saking percayane karo rahmate Gusti Allah nganti cecak yo dijata rejeki kok karo Gusti Allah. Jangankan cecak, tengu-tengu. Tahu tengu enggak? Sami. Tengu ya tengu. Berarti Cilacap ngerti tengu. Dugi tenggene kebon dalem ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Mbok wonten sing dereng pirsa tengu tak paringi pirsa. Tengu ke sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Komplit sak nasabe tengu aku yo apal. Lho Cilacap ngerti tengu kebon dalem pirsa tengu berarti kan tengune akeh. Menawi tengune akeh berarti kan tengune manak duwe anak. Nek duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng. Berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Malah mungkin ya ana tengu rondo karo tengu duduk. Ya kan kita enggak tahu dunia pertengkuan. Ngepating selempet nang kelek. Lepating selempet nang kelek kok ambekan. Ambekan berarti kan tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti nduwe rezeki. Ya Allah, nganti tengu pating selempet nang kelek ora keliwatan dijata rizki teng Gusti. Mosok nembe diparingi sakit kok kepingin bunuh diri. Berarti kalah karo tengu. Nek wong kok
kepingin bunuh diri alasannya mati bermartabat gak masuk akal. Lebih jalan logikane piyai kebon dalem. Menawi teng kebon dalem kok nembe ditilar sedo, maka kita ahli waris sing tesi jumeneng ngontenaken kenduri slametan cara Cilacap saur tanah. Cara mriki? Sur tanah. What? Sur tanah. Ngesur? Ngesur tanah. Oh. Nek genter kura niku ngesur geni. Ndoke disurna geni berarti dalam sugo sugoke. Sugoke. Aku kudu belajar karo bojoku sing tukang nyugoke barang niku. Cilacap boten nonton basa sugoke. Bojone kula wong Temanggung tukang nyugoke masuki ngono kuwi. Ngaji pikirane rono-rono jenengan sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sugoke. Lah sugoke kuwi apa ne sunggokong? Beda. Ya. Sugoke. Lah teng mriki saur tanah napa ngene? Ngesur tanah. Teng daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan mereka nyebute buka tanah, tutup tanah. Menawi teng daerah Pati, Demak, Kudus teng mriko belah bumi. Nek ana sing nyebut bedah, ana sing belah. Bedah belah bumi, coro Cilacap saur tanah, coro kebon dalam jenganti ngesur. Boten ngesugok ke tanah boten ya. Ngesur tanah. Islah bu serius niki. Anu bu kaji bade selonjoran mohon boten apa-apa aja. Ampun sepuh. Dalam-dalam. Oh lutes ya Allah, vokalise nawane kula ngerujak. Monggo. Ceramah kok karo ngerujak barangan. Monggo. Anu niku sing dirujak nggih kopi. Nggih subhanallah, pastotnya luwak wet koplak. Kok luwak wet kopi. Niku iklan niku jenenge Bu. Mriki tekan apa dadi lali aku lah. Oh iya. Ngesur tanah. Nek tenggen kula saur tanah ngesur tanah niku ndamel slametan ya tawasul yasinan karo ndamel daharan tumpeng. Sami. Kali wonten sing diwastani ayam mingkung. Sami. Senengi madan-madani. Mboten niku adate kenapa ndamel tumpeng? Tumpeng niku bunder ngandape lancip pucuke. Ternyata bunder ngandape niku minangkani menungso urip ing alam donya. Dina-dina isine muter mubeng golek maisah, kerja, golek ilmu, golek sandang pangan, aktivitas rawung teng masyarakat digambaraken bundere tumpeng teng ngandap. Ning senajan dina-dina muter golek maisah, kerja, aktivitas, ternyata satu titik pusate pucuke ngadep langit golek ridone Gusti. Mula jodone ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mereka yang mingkungnya sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk. Mbok selonjor bilih semuten. Selonjor mon mboten napa-napa jenasane saya mingkung. Ayam mingkung kok gedene samono. Marem niku lipupune tok marem kena nggo seminggu. Kenapa-napa orang saat ditekuk jenang sana saya mingkung. Ternyata ayam ingkung sikile ditekuk niku gambaraken seluruh makhluk urip ning alam dunya kudu sujud karo Gusti. Mula niki dudu acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha, tapi niki nganut saking ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pilih ketika ditilar sedo maka ahli waris ngontenaken sedakoan. Namanya sedako niku kan bisa berbentuk apapun. Wong hari ini saat niki tumpengnya ayam mingkunge diganti mentahan tenggen kula. Sami, Mbah.
Nggih, tenggen kula sawek rame sing simpel niku digantos mentahan. Tumpenge dados wos mentah. Ayame dados super mie, rasa ayam bawang. Kecap gula kopi teh leres niku. Lisah ingkang gelasan niku. Lho sami kali nggen kula napa sah-sah. Karena niku ngendikane Sayyidina Umar sing penting sodakuan, maka ahli waris ngontenaken sodakuan. Bengi pertama geniku ngesur tanah sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino ketelu. Niki ngendikane Sayyidina Umar. Lajeng kita ngontenaken sodakuan nelung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken sodakuan mitung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepatang puluh. Memang lanjutannya teng dirotu nasihin nih. Acara matang puluh nyatus. Mendak dise, mendak satu, mendak dua, nyewu. Sampai tiap tahun ngontenaken acara haul. Bukan acara wong Hindu Buddha, tapi bentuk birrul walidaini bagusi tiang sepuh. Bayangkan, Mas Arif pun boten nonton. Lah kok sodakoane niki tasih dirasakan kali sing tasih urip. Kan niki sing disebut mati bermartabat. Orangnya sudah tidak ada, tapi kemanfaatannya masih dirasakan karo sing tasih urip. Niki sing disebut mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong. Wis gedhe tuwa dapat perintah kon keprok barang ngono kuwi. Berarti dadi wong NU bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren, kita mematahkan prinsip orang-orang negara maju yang katanya baru diparingi ujian sakit kok kepingin bunuh diri ngakune mati bermartabat. Lebih bermartabat kita. Kena pokok kita ahli waris tesin dongak-dongakakan kari sing ke tengah alam barzah padan pun benten alam. Karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susah malam juga malam pertama. Apa maksudnya ngendikane Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Aduh, repot-repot ngaji karo wong jenganti. Kok pengantin anyar, wis sebulan punjul kok pengantin anyar. Ngeten-ngeten, beda rumah tangga, beda ceritanya, beda pengantin, beda tirakatnya. Aku ora mungkin arep cerita masalah bab malam pertama karo jenengan ora, Bu. Eman-eman temen aku menjual suamiku. Ning ya berkahe santri Bu, berkahe santri apa malih santri dalem, kangkang santri sing biasa nderekaken punya ngeten. Niki kula titip pesen, oh gayane titip pesen. Nembe nikah wing wis titip pesen. Kali mbak-mbak sing dereng payu rapi, onten mriki. Vokalise ya Allah. Aku wis payu rapi kok jenengan dereng ya Allah. Seneng ya jebule anger ngono moyoke karo wong durung rapi. Aku saiki wis ngrasake. Oh sakit sebentar niki mulane ana resep. Sing dereng payu rapi, mas-mas joko, mbak-mbak prawan, prawan nom, prawan tuwa atau pengantin lawas, pengantin bodol. Bodolan pengantin. Pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Mireng midanget nggih mboten napa ngeten. Pak Lurah rasa nambah-nambahi. Oh. Rombongan brodoli. Subhanallah mboten kula sing ngarani lho Pak. Wes senajan pengantin lawas yo anyare kaya dene pengantin anyar, tresnane tetep kaya dene pengantin anyar. Justru dadi pengantin angsal seneng tapi mboten pareng seneng pengantenan. Ngono kuwi Lurah Nurkholis. Salah malih Nurkholis. Aku kan biyen ora milu nyoblos, ora ngerti aku. Sallallahu ala Nabi Muhammad.
Ternyata malam ijab kabul adalah malam tidak tertolaknya doa bagi pengantin kakung karo pengantin putri. Gua lagi mandi-mandi nih, lagi ampuh-ampuh eh, sakupas-upas. Soale malam ijab kabul niku dungane lagi makbul banget nganten lanang nganten wedok. Mula mumpung lagi makbul kabul tidak tertolak doanya, maka digunakan untuk menghidupkan malam itu dengan cara eling karo pangeran. Rasa kesusu. Ngesi ono dina ngesuk barang. Soale nek eling karo pangeran kan kata carane dengan cara salat taubat, salat hajat, salat tahajud, lanjut mujahadah. Yo ora kesuwen lurae. Aku ngerti ge. Berarti sesuk, sesuk mbiyen Pak Lurah pas lagi dadi nganten anyar anu ora sabaran. Ge. Menawi modele Pak Lurah Nurkholik lek ngendikan pas malam pertama, andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya, tak kentup, tak kentup, tak kentup. Beda kali Mbah Haji Munifuddin, nek pengantin lawas niku langkung angles, lek ngerayu mboten kados Lurah Nurkholik. Ngerayu nih, umpama seliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari gelendung. Subhanallah. Mula aku rencana ngesek cita-cita nerep duet karo moro sepuhku. Ketika Haji Usman Rito ngasto wayang aku tak nyinden. Bojoku sing ngendangi. Salam ala Nabi Muhammad. Bojoku kurung ngopor. Ngapunten ingkang kata Cilacap niku radi kasar Bu. Menawi piyayi mriki kan radi alus. Mucap bojone kula nggih rencang kakunge kula. Menawi teng Jogja nggih kakunge kula. Nek teng Cilacap bojone kula kaget melih kula teng Tegal. Kula dugi teng Tegal, bojone kula memang 40 jidina setelah ijab kabul nderek-nderekaken kula ngaos. Lebar niku nggih bali malih teng pesantren. Lah ketika kula kali bojone kula wangsul ngaos, tak buka jendelane, bojone kula ketok. Lah ana ibu-ibu jawab ngene, "Oh, iki lanangane." Tadinya pertama kulo kaget, balang pun sering ya surak popo lah. Tapi bareng kurung lanangane kok aku koyo rasane bebek. Ngata niku tau kan bu. Kok koyo doro, ono lanangane barang. Surak popo lah sesuk bojoku tak pasangi sawangan sekalian. Rapopo. Sehingga niki tekan apa dadi lali lah. Mawi si, oh iya pengantin anyar. Malam pertama niku adalah malam di mana tidak tertolaknya doa mulo dimanfaatkan kangge eling karo Gusti Allah. Lah kan wis halal mumpuni. Iya wis halal. Langsung diseruduk pon kipun halal. Tapi nikah niku kan bukan nguber nafsu, tapi ngatur nafsu. Nek sing mending nek mung sewengi jatahe pikantuk dawuh, mung sewengi tok ono santri pikantuk dawuh supaya menghidupkan malam ijab kabul sampai 40 jidino, guys. Karaten karaten. Yura mumpung 40 jidino ya si kuat niku Bu. Untung bojone kula mikantuk dawuh mung sewengi tok. Ora nganti 40 jidino. No, aku cita-citane anake 11 soale. Enggak nggih, cita-citane kula anake 11 sesuk tak titip-titip keteng pesantren teng Sidogiru teng Lerboyo teng Ploso titipaken teng Tegalrejo titipaken Pakasus kali beber teng Nawawi Berjan mriku rencanane kula kados niku anake 11 ben sesuk ketika aku wis ora ana gari anak-anak sing dongak-dongake kula umpamane sesuk aku wis ora payu ceramah anak sing padha neruske ngaji rencanane kula kados niku tapi nek anake 11 kaya kayane bojoku ora kok berkatokan ya Bu ya.
Ki krungu apa ora bojoku? Seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susah malam adalah malam pertama, kata Imam Al-Ghazali. Malam pertama ini sinten sing susah, mayit ting jero kuburan. Bayangkan, paling ageng kuburan itu ya 2x1 meter lah, Bu. Nah kok peteng dedet ora karu-karuan, bingung pertakonan karo sopo, gak punya sahabat, gak punya teman. Maka kenapa kula panjenengan sedaya ahli waris kan sami kirim donga maringi pepadang karo sing alam barzah, sebab ternyata yang namanya mati akan disesuaikan dengan kebiasaannya, maka sesuai dengan perjuangannya. Kula kala wingi nembe rame niki pas lagi Ramadan, sing biasane salat jamaah sedone pas lagi sujud salat jamaah, sing biasane tadarus Quran sedone pas lagi maca Quran, sing biasane zikir dipundhute ya karo zikir, sing kebiasaane judi dir mati pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing seneng maca selawat dipundhute karo maca selawat, sing seneng poso sunah dipundhute karo lagi maca poso sunah, sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman. Amplope durung tak tampani. Nek pun wayahe sedo. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko ditimbang saat saling menungso, ka iso diundur, ka iso dicekna senajan namung sesaat, pati takone gak disangka-sangka gak dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Oh, atau kulo keri jenengan duluan, monggo? Dekan bisa? Masya Allah, setia sami jumeneng adek dan mereka Mbah Markiatun. Insya Allah, almarhum ingkang putra tanggalan barzah kepenak sangat. Kulo lagi mikir nih, ngamaliai beliau ini kono apa waktu sugeng teng alam dunya. Kok iso sing rawuh kathah kados niki bukan karena mumpuninya nih. Nun sing pangapunten ingkang kathah. Walaupun lagi viral-virale mumpuni, sak terkenal-terkenale mumpuni, kalau sahibul baitnya yang punya rumah niku ngapunten, kelakuane mboten sae, tetep jame niku mboten mungkin kathah. Kula niku pun lampahi bolak-balik nih. Pernah kula satu ketika dugi teng lokasi, ya Allah, sing ngaos niku mung kursi-kursi tok. Saestu niku. Sepindah karena hujan, yang keduanya ngapunten, senajan udan ana nek sing kagungan hajat niku lek serawung gaul teng masyarakat sae, sing rawuh niku tetep kathah. Apa malah sing diundang mumpuni. Lho. Lah wis diundang ke mumpuni, mboten lagi jawah udan kok sing ngaos mung kursi-kursi kosong. Ternyata barang kula panglet jebule sing kagungan hajat, sing kagungan dalem niku wonge bereng kunung. Wis bereng kunung mboten? Tanggane hajatan ya ra kondangan. Ono kerja bakti ya ra melu. Ono kumpul-kumpul yasinan ra gelem penanderek. Lah nggih niku Pak, walaupun nanggap kiai terkenal, tetep jamane ku adalah satu ngamaliai sing kagungan hajat, sebab in ahsantum li anfusikum. Wong nandur mesti ngunduh, nandur apik ya panene. Apik. Aku direwangi. Ngucap apik ya pelit, aku wis pindah ring pojok mriki lho. Ulang. Jawabe, ya. Ulang. In ahsantum li anfusikum, wong nandur apik ya panene. Sing nandur ala aja ngarep-arep panen apik. Wong sing nandur apik mun kadang-kadang panene. Nggih mboten? Nandur-nandur pantun, nandur kopi utawi sak nandur-nandur wis dirabuk, dilemeni, dileni banyu, disirami, disemprot, mun kadang-kadang isi digrumut wer. Aku direwangi, ngucap rengtok be pelit. Ulang. Wis dirapuk, dilemeni, dileni banyu, disemprot, kadang-kadang isi digrumut wer. Dipanganti, diserang man.
Ya Allah, kader manuk tok yen jenengan ki pikirane rono-rono. Ki lagi cerita manuk sing ana matane. Emang ana manuk sing ana matane? Ning ngarep dhewe. Salah pahaman. Manuk sing ana matane. Oh ya Allah, sekedap ana sing awe-awe kali kula niku kipas gambare sinten? Ya Allah, gambare mumpuni. Ya Allah, Mbak Putri niku sing mentul-mentul bandone nggih gambare kula. Ya Allah, Mbak. Niku pun 10. Teh sing agem bando gambare kula. Niku bandone regine pinten niku? 15.000. Subhanallah. Kipas regi pinten? Ya Allah, jebule cilik merongos di doraiku ya payu toh bu. 15.000 nanya. Sajane niku sing damel kipas, damel bando niku ya dari ngijin kali kula. Tek dipikir-pikir niku jane ya rejekine rada syubhat niku. Soale durung izin karo sing dirai. Ngapunten nggih, nek kula kali awake kula dhewe ngucap raine kula niku ora kasar. Justru niku muqtadul hal muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya dan menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Kula tapi nek teng awake kula dhewe ngucap raine kula ora kasar. Sing kasar ki raimu. Contoh niki rasa tersinggung. Mboten masalah nggih, sakniki jamane jaman model ngaten. Khususnya niku nek selawatan-selawatan kan ngiwil-ngiwil ke bendera, Bu. Jarine niku mengungkapkan rasa cinta dengan berbagai macam cara, terserah, ndak masalah, monggo. Cuma ngangge adab to, aja suk ladak. Nek raine kula ndak masalah. Rada mending kuwi dadi tekno bando ning dhuwur sirah mustakane panjenengan. Tapi ngapunten nggih, nek bendera-bendera kan biasane gambare para masyayikh, kata Syekhona Mbah Maimun Zubair, Habib Syekh Habibuddin, ndak masalah. Cuma kan nek wambone rapat itu kan berarti dikelun, dilempit to, Bu. Lah lek mbeto niku ya kepripun, lek masang sampai nun sewune sing nggih gendera niku wau jebule pringe kadang prinyolong, Bu. Cacak iki iki pringe prinyolong ki piye to? Kula ngapunten nggih, teng Tegal Rejo niku wonten salah satu galeng santri saking cintane kali Mbah Khudori kalian para masyayikh Ahlul Bait Ngarjo niku didamel kaos. Gambare niku teng kaos, Bu. Langsung teng pengurus niku sentak en langsung diganti dan disimpan kemawon, ndak boleh diagem. Kenapa? Ya namanya tiang nyuci baju kan kadang-kadang disikat, ditokok teng lantai kamar mandi, gitu. Malah kadang zaman sengen kadang nyuci niku etes nyontang sing didak-idak. Loh, sing niate arep mulia ke para masyayikh samare niku malah dados suul adab. Pamilo, yang golek rezeki silahkan monggo. Tapi yo, ngapunten ingkang kathah, dados nyablon dan lain sebagainya. Napa malih gambar-gambar para masyayikh mending niku didamel foto figura, dokok teng ruang tamu, napa dene teng kamar, nggih ngalah barokah kersane malaikat niku njur rawuh tenggene daleme panjenengan. Wasilah lantaran para piyai alim tenggene daleme panjenengan. Maka alhamdulillah, dinten mereka pun jam pinten iki? Jam pinten? Jam pinten? Jam kale ya Allah. Ki ngapuran bat matene nyora picek ya Bu ya. Ditakoni bener-bener ku ya ngapusi nganti nanyar sampean ki. Siti ewang karo nganti nanyar. Kulo dereng nate nyicipi bulan madu saestu Bu. Aku ki rencanane bojone kulo niku kan putune bos mbako. Kulo rencanane niku ngesuk bulan madu jalan-jalan karo didulangi mbako ngaten niku to Bu. Alat saja nih, soto niku raosnya nopo tau pak? Bako. Pahit? Wah aku rapor coyo. Jarene nih lagu jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Koyo kayane bako yang mau semriwing tok ngaten niku raosnya ya Allah. Mbah Markiatun, Mbah Haji Munifuddin. Nikin salam pun cekap nikin nge. Ono pancen nek tambah tuwa tambah alot pancen ngono model.
ngaji munifudin. Loh, kula romi gak jam kalik loh, Mbah Munifudin. Lah niki pun jam sekawan kirang seperempat niku. Dalam oh tambahi sampai rong jam. Sik kula tak ijin ngarep bojone kula. Saniki pun nonton pawangi niki kula, Bu. Sale kula wingi ge kula pun matur kali bojone kula lan pangapunten ingkang kathah kata masyarakat yang mempertanyakan, kok bojone mumpune sih mengintili. Cara mereka mengikuti apa? Mengintil. Ngintil kan? Jadi bahasa Indonesia ini mengintili. Dino-dino kok gawainnya mengintili mumpuni. Operan de gawain sembarangan. Niki wis dadi janjine bojone kula, kakunge kula niku nderekaken ngaos niku setelah ijab kawan dosa setunggal dinten kemawon. Niki pun perjanjian kula wingi dalem sowan teng lungguh yai tenggene Allahu yarham Mbah Yai Nawawi. Dalam kepanggi kali punyai ngendikan ngeten, mumpuni aku titip fitrah. Mak ranyes tekan bun-bunan aku. Bergetar kula gemeter sampai di ngendikane ngaten aku yo batin opo ra kwalik iki kudune kan aku sing dititipke Fitro. Bojone kula jenenge Fitro. Mas Fitro pun matur kali kula mumpuni Mas Fitro badhe nderekke sampean cek ombak piye rasane dina-dina ning perjalanan ngaji. Nggih ra usah kados niku Mbah, Mbah Yai ya diciwiti. Sapa mau sing ciwit aku tes mutan aku mau. Saestu ki pegel banget dugi sepriki tes kraos niki kula. Sik metekan ngomah bocoku kan niliki. Niliki lengan. Ciwit seru banget teng mriki ya Allah kok karo muntir ge. Aku ya batin ki gemes apa dendam karo aku. Tangane kula niki bocak bajak niki bekas kuku nih. Kuku nih ibu-ibu nih kok. Nah niki tangane kula bekas cakaran sedanten nih. Niki wingi dereng dangu tang kudus nebe mantun nebe garing nih. Nebe garing mantun sih niki kecoes mriki niki. Aku yo kadang yo batin. Ki muslimat apa trio macan ngono kita. Sajane aku yo weruh wong sing nyakar kuwi mau. Niate salaman, tapi mung sak grawel-grawel akhire malah nyatek. Mboten namung kulite sak daginge niki, jero niki, enggak ilang-ilang bekase, Bu. Sampai aku matur karo bojone kula, "Mas, kula kecakar meleh." Bojone kula lek ngledhek ngene iki ora apa-apa, Dik. Sesuk ning akhirat kanggo saksi. Insyaallah niku sing kecakar tangane dhisik sing mlebu swarga. Aku batin, nek tangane dhisik apa cangkemku keri. Menang-menang bojoku pinter ngelawak. Cuma ya aku batine tulung ya bapak-bapak kula titip pesen sangat kalin jenengan nggih. Nek garwane jenengan badhe nderek ngaos, tulung kukune padha diketoki dhisik, Pak. Jadi ketika nek lagi nyatek pinter catek balik teng kula. Tapi yang kok kabare mumpuni dan jamaah catek-catekan. Kan ya repot meneh. Mula-mula akhirnya matur kali Mbah Nyai, Mbah Nyai dalam genamung derek sinau, derek belajar ngaos teng masyarakat. Iya aku ngerti. Insyaallah aku ya karo anak-anakku kabeh wis seneng sampean metu-metu ning masyarakat. Walaupun saiki jenengan pun payu rapi ya tetep sampean ceramah ning masyarakat, tapi fitrah kuwi lagi hikmah ning pesantrenku kene. Dadi ya setelah 40 dina kudu nderek ngaji maneh ning gone Mbah Khudori kene. Soale apa? Santri yo kudu nglanggengke ngaji. Gus Muafiq ngendikan, Ahlul Bait ngendikan, senajan sampean mumpuni yo tetep bojone jenengan kudu duwe kotaan. Raketang cilik-cilikan yo kudu duwe lare ken ngrencangi ngaji ning omah. Akhirnya kula terus mikir, kula sowan dinten kemis sonten. Lho malam jemua nganti tekan jam subuh, akhirnya nganti ra kober aku malam jemua kuwi. Rako beryasinan. Kula karo bojoku karo ndeleng ngatap kamar karo mikir piye yo. Nembe 40 dina bareng kaya pisah ngene iki ya Allah. Cita-cita anake 11. Tapi menawi pun pikantuk dawuh kula nggih pun mboten ganggu gugat lan kula mboten cawe-cawe. Kula malah justru nderekaken rencang kagunge kula nderek ngaos nggih. Kula nah belajar
dados tanggane jenengan. Saiki Temanggung mriki rada cedhak ngono kuwi. Ning sesuai perjanjian Pak Haji Munifuddin, nek mbiyen kan anu itungane Cilacap tekan rene. Guyonan Kiai Nusew. Lek sesuai perjanjian Mbak Kaji Markiatun, ki aja diitung Temanggung mriki yo cedhak. Ki aja dilaporke karo mertuaku. Senene aku karo marang sepuku. Niki ngapunten ingkang kathah saking mriki kula tesi pirateng Kendal. Ceramah kula paling sekedap niku cuman 1 jam setengah. Lah niki pun jam sekawan kirang gangsal menit, sing gangsal menit niku kantun doa Mbah Kiai Munifuddin. Niki lek nggenggi kula nyun ikhlase. Mongko amplope subhat malah repot niki. Amplope tok isine yo halal. Guyonan meleh. Inilah kami keluarga besar saking Mbah Haji Munifuddin kalian Ibu Acah Markiatun. Beliau kepingine pengajian iki sing rotok seneng. Kersane mboten kepikiran kali almarhum. Nek panjenan seneng pingah, lek ngibadah kali seneng. Almarhum tangalan parsan genderek pingah. Pamilo, nusewki kerasa kresek podonya ngendi. Dua arumin. Pengumuman, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung cuma nengah dekaro mlaku ngucap, ah orang apa Bali disik wong aku rondo ngono. Ampun kondurunin. Ayo sama ke kulosun yang kang kata Mbak Yai kerso amber kaya pengawas pentintan meniko. Mudah-mudahan Mbak Haji Munifuddin, Ibu Aca Markiatun, sak putra wayah, sak duriah putra sedaya pun paringi sehat panjang yuso. Yuso yang manfaat barokah. Ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ikhsane. Pun paringi sehat panjang yuso. Keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah. Keluarga ingkang ahlul ibadah. Keluarga ingkang ahlul jannah. Mungkasan yuso khusnul khatimah. Sumrambar dumatan kita para jamaah. Allahumma 2 menit mon sekedap. Kula panjenengan sami hormat doa ingkang samangke dipun imami kalian Romo Kiai. Saya kembalikan kepada mukosimul aukot pembawa acara. Matur banun sangat Romo Yai, Mbah Yai. Kerso rawuh lan amber kai pengasan dinten menika. Matur nuwun sangat Pak Lurah Kebon Dalem, Bapak Ibu Kepala Desa sekecamatan Jambu, ingkang kersa dari hadir kerso memberikan support kalian keluarga besar Mbah Haji Munifuddin sumangga. Saking kala saestu sedaya lepat nyake pamuntan lungguh. Oh, nggih, mriki adik ya Allah, matur banun sangat dari adik-adik. Sekedap nggih Bu nggih, kula tak ngasih penghormatan kali adik-adik sing luar biasa alhamdulillah. Jeng. Niki kaya kayane badhe maringi boket anu kondangane keri. Oh nggih matur banun sangat. Dari Mas siapa? Mas Fata. Dari Mbak siapa? Mbak Fani kali. Fani Vio. Kembar tapi kok yora mirip ki pire cil oh ibu ya Allah ki ngamaliain jenengan nopo ndak anak kembar aku rencanane anak 11 ki metengi ping 6 ngono kita bu meteng loro niate kados niku. Muga-muga pun berkahi matur banun sangat ibu niki dalam tampi sedekahipun mugi-mugi manfaat lan berkahi kangge dalam amin Allahumma. Matur sangat Mas Fata, Mbak Vina Vio, Fani Vio. Manuk beo, Fani Feo. Ternembanun sangat tambah berkah. Setelah pacu lagi pamungkutan doa sahabat habis gitu, gih. 2 menit non sekedap. Mari kita hikmat memainkan doa. Setelah pacu lagi pamungkutan, sapi pareda mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa. Sakit kepanggi maliwantan sanes majelis. Amin. Allahumma. Usikwanan subitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa pun imami kalian Romo Kiai. Semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Amin.